Ing suatu désa ana arek sing lugu lan berbakti nang wong tuwa. Jenenge Aldo. Aldo arek sing sopan lan gampang kandhanane. Aldo lair ing kutha Bojonegoro. Dheweke saiki umur 18 taun sing tas manci ing bangku kelas 12 SMA. Saben Aldo mulai sekolah, Aldo sregep ngewangi ibune resi-resi omah. Wektu Aldo sekolah, dheweke oleh kabar teko wong tuwane nek dheweke kudu pindah sekolah amarga ayahe pindah tugas ing luar kutha. Ayahe Aldo dipindah kerjaan karo atasane ing daerah kutha Jombang lan akhire Aldo kudu pindah sekolah ing daerah kutha Jombang. Sabanjure Aldo pindah sekolah, dheweke oleh kanca anyar ing sekolahan. Aldo akrab ngobrol lan dulinan bareng, nanging Aldo ora ngerti yen kanca-kancane kuwi arek sing ora becik. Suatu dina, Aldo diajak karo kanca-kancane bolos sekolah. Aldo ora gelem, nanging kanca-kancane ngomong yen ora apa-apa. Dheweke ngerti bolos sekolah kuwi salah lan nglanggar aturan. Nanging kanca-kancane ngomong yen Aldo ora kudu wedi karo guru. Aldo banjur nuruti kanca-kancane. Lan akhiri dheweke dihukum guru lan pihak sekolah kudu manggil wong tuwane Aldo. Koda saka cerka iki yaiku Aldo sinau dadi bocah sing apik lan tanggung jawab marang aturan. Aldo wiwitane kapeksa karo kanca-kancane sing ngajak dheweke bolos sekolah. Nanging akhire dheweke ngerti yen kudu tanggung jawab marang awake dhewe lan taat ing aturan. Dheweke uga milih kanca sing apik supaya ora kejerumus marang sikap sing ora becik kang nyebabake Aldo dadi bocah sing